jajan. Ya tukokno ta lah, dek malah akeh sih. Ya malah kok nak desamu dhewe. Aisyah lho, gak masuk tolong dino kena apa? Gak loro watuk pilek paling. Iya paling. Esa, ancane ku arek malu sekolah paling. Ngawur kan nek ngomong iki dhewe. Jadi ngono kenyataane. Ya apa iki? Nang melai liyai lho wes ya. Pergi sekolah ya. Heeh. Ya wis bener malah ini. Ya bener sih aku tonggone. Ya apa sih? Gila nek ngomong gajak nyantai ya. Iri bilang bos, omong-omong aku deh. Sinten le? Niku lho madosi leli wonten napa? Wonten monggo mlebet. Nggih. Lha lapar ya. Gak masuk, wis telung dina iku lho kajenge ape lulus sekolahe. Wis kelas 3 iku lho ape lulus. Ya bener gila lho. Ya. Adem-adem ini kira emang apa ya? Aha. Mangan iki ae. Pentol, kuah, pedes, cocok. Digawe hawa adem-adem. Enak. Gak iso maju nang SMA ta ora. Apa li? Lah kenapa li? Kok ojo gawe khawatir awak dhewe lho li. Wis gede awak dhewe ku. Ayo apa rek? Yo gak ono biaya e. Wis tenang ae. Mesti ono kalamu no critane sekarang yo li yo. Iya gak apa-apa. Wis awak dhewe saiki wis ngerti keadaan lain sing sabar ya li. Yuk monggo diunjuk. Walah nggih, kula unjuke nggih ket nopo buareng nggih. Nggih monggo. Nggih. Kok nggih? Amin salim. Nggih, ngapunten. Ya, mandeko. Apa tak jak rundingan kanggo Laili. Belum apa sih? Lah ya dilagi nang dari gak buka iku lho rundingan digawe nyumbang Laili ku lho rek sing mangi ku teko me Laili ku lho. Gelem ayo. Ayo. Ya wis jajan. Wis saiki urunan piro wis? Ah, bener rian iku lho. Iki wis urunan 500 per arek ya apa? Gak akeh ana iki. Piye lek 200 per arek? Ya wis ayo. Ya. Ayo. Kok mulai sekolah tapi namanya Laili ya. Yo. Wis. Assalamualaikum. Apa rek? Iki lho